untung mantene ra tak kendengleng saiki lho Mas, ngono rak ya lempoh. Lah iya kandhane kok ya iki tenanan lho iki sing lagi aku wis sing ngersakke lagu iki Pak Camat lho ra sembrono lho. Dikara tenanan. Ngapain bae. Iki mit banget ke tenanan lho ra sembrono. Nggih Pak nggih. Ngapunten rencang-rencang niku. Nggih. Pripun nggih tesih bujang sedanten. Dados nggih semangatnya itu saya gede. Panas hutan janjine piye mas janjine kepiye aja ngesu-ngesu aja mepet-mepet. Panas sudah naling-aling. Menika direoke mboten, Pak. Pripun? Oh, nggih. Rok Mas. Direoke. Tambah 5000 ya. Kowe iki senengane kok ya. Kowe jeneng arep ngerjani aku. Piye? Piye, piye? Mboten nggih, Pak. Niki ra di loro niku reoke. Lagi loro. Ya kowe reok kudu profesional. Oh, ya wis ora masalah. Direoke, Cak. Ora, Mas. Caping dong direoke, yo. Capeng guno yo yo ayo ke tadi ya ngono yo bayar sopo? Wis dibayar iki meneng wae lho. Piye? Sing bayar sing ndek omah. Oh la iya. Oh la iya. Oh nggih. Iya dibayar. Yo sing rada giyak ku tak jalukke mang 5000. Ning aku ya gek iki ning kene disiksa. Lah piye lho, Mas? Ning ngarep mriko, Pak. Bayaran 50000 kon nganggo gulung. Eh, bayar kowe 50000 geblondrok lho kowe iki piye to? Cek tak ngombe sik. Oh nggih tenang mawon ngriya kalih njenengan nggih Bu. Ayo sing ngro ngapunten Bu jenengan paringi contoh riyen Bu. Sing giyak niku pun. Lah piye ta kok sembrono malah Bu sing takon gulung iki piye? Ora, pandang aku sing giyak iki sing model piye ngono lho. Dadi enek sing ngebor, enek sing gergaji, enek sing gulung. Mang paringi contoh riyen, Bu. Nganggo salto nganggo gulung. Awas anjing rata tambahi 50 awas ning. Munggah meja, salto, sirahe dhisik. Oh iya. Kowe ngerti ra? Piye, piye? Aku tahu lho. Munggah meja joget salto. Terus piye? Kuwi sing nyontoni ompong kuwi. Heeh. Wah, langsung sirahku dhisik jeder. Terus piye? Pecah sirahku. Bok ben